Piye Kang? Bojomu do kerah kae, Bu. Ngono kae, Bu kae sapa bojone sampean karo aku. Dia bang baik men. Ya puranmu jeruk bergajian. Cek kurang ngewu ki arep badok opo to men. Tak samluk cangkemmu menceng malahan niku Mas. Sepurane. Pah. Kayak Pak Men ki ning ngendi meneh. Ngene ki arep masak. Ora di bumbu. Kayak ku buka melung-melung arep masak opo. Setengah geni wae dhisik lah. Nanti mau balik kan. Ya ngono kuwi. Lho bojo sitok. Ngono tak biayaan bojo papat barang. Kayak kuat-kuato. Bojo sitok lho ora tau diopeni belas. Boro-boro dikek jatah. Heleh. Ngono biayaan dadak goleki bojo papat barang. Ini kene sing gak tau diopeni. Nasib. Delok wae engko ngantek ora balik. Buku ora apa-apa tak kon biadok lumpang. Pak Men kek nendi meneh wis sore ngene iki. Urung blonjo barang kok ya ora di. Kayak duit gak ndanggo blonjo. Kita kan biadok klopo iki malah. Wes. Assalamualaikum, Mane. Waalaikumsalam. Jelas lah kamu nih buat nomi. Diapuranmu Pak. Tuwek biarang akan pola. Ini jatah biarang. Ya ora ngono to, Mane. Aku mau banget caca cilik-cilik lho, Mane. Iki Mane masak apa, Mane? Ambune seger banget iki kayane iki. Ki alasan apa to, Pak? Pak kowe iki. Ngomong gari kok ngene mbok nom biarang kok. Dadak alasan bercacik cilik. Masak-masak apa? Kilo, 2 kilo. Ora enak apa-apa blas. Kon biadok ungkal lho arepane ora nek duit. Alasan ngomong nek bercacik cilik iki. Ora Mane. Wah, Pak e cilik-cilik iki ora mbene mbok nom to. Duwe yo. Sik. Mane tuwek ora metae. Ngopo? Ora lho Mane iki lho tikus iki lho. Arep nang sego iki lho. Kayak kan juga duit apa ora kae. Delokno ae tak titeni ngo. Sampai arek duit blonjo. Tak kon badok areng tenan. Delokno ae. Mane. Dadi klambine cantolon ra Mane. Ya ning pemen kae to, Pak. Golek ana kae lho, Pak. Cetek-cetek TV. Yo, sik Mane, celana ta. Iki lho Mane, sing tak golek iki lho Mane iki lho. Iki, lagi mau duwe mau kan. Walah kowe bergajian to, Pak? Alhamdulillah lho Mane. Ya Allah. Ngono wae yo iki kok jembane Mane yo. Ayo mau duit iki jembane dhisik. Pae lu mau duit yo. Kok begini jatah, Pak ya? Oh. Bojoku bergajian, Pak no. Wis tak uring-uring bergajian. Alhamdulillah kena blonjo. Dia bang baik men. Ya puranmu jeruk bergajian. Kayak kurang ngewu ki arep badok opo to men. Kok le nemen-temen. Tiwas tak celuk Pak tak kira gajian akeh. Lah mah 5.000. Iki jelas dibagi-bagi karo bojo-bojo sing kono-kono iki. Yes. Nasib mang ki oleh opo? Saiki bumbon larang, minyak larang. Bumbon larang kabeh, brambang bawang larang kabeh.
Kayak guru 5.000 kelak tokone tempe tok tak bakar iki lak kon biadok kayak ngono. Apa 5.000 iki? Wis gak kuat ngene carane aku. Yes. Belum saya itu wae lah. Sayur wae lah. Ramban-ramban ke wae. Ki 5.000 yo golek apa to min diapuranmu min. Sayur. Yuk, sayur ayo. Sayur yuk. Yusiti, sayur. Yusiti, Yunur. Sayur. Seger-seger sayur. Sayur. Yusiti, sayur yuk, sayur. Sopo to kae? Kayak sayur. Sayur. Ya. Sayur. Kayak sayur, gak apa wae, Kang. Kayak wis teko apa urung kayak tukang sayure. Oh, lah wis teko tukang sayure. Apa wae to iki? Iki nang klopo saji kali. Allah, ayo. Dongso sakwite. Iki Iki nang dongso sakwite, eneng klopo saji kali. Eneng sayur gori sakwite juga iku. Sama. Ya jantungnya tangga iki. Tegene piro iki? Iku ya 5.000 wae. 5.000. Iya. Larange wingi lho nang bakal sareng sebelah Ya biyen ora larang ya ora sugih aku piye karepmu to yu. Nang oleh 10.000 lah. Ya wis 10.000 ya ora apa-apa. Lah iki ayu temen iki. Iya iki kaya sing arep tuku kowe lah. Iso bayar ya, lah sayur lah. Kowe dadi bang ngono lah. Aku duwe bojo lho. Oke Mas sayur Mas. Iki neng klopo saji kali. Mas tekan kene yu. Iya. Masak. Arep masak apa yuk? Mbok iki. Ya iki enenge kuwi. Ngomene kudu duit 5.000. Ya gori lho. Lha kok diamplopi barang ngono iki modele. Wes seger-seger iki Mas gorine Mas. Wes seger. Kayak terbang lho. Nah, Pak Men sari ngene iki wis seneng epol iki yo. Piro Mas regane Mas? Iku 15.000. Iku iso manfaate iso nambah vitalitas pria. Bojone sampean sayur iki wak teng. Gitu Mas. Mas ketok jatah ora. Ya Allah. Lah siapa iki, Pak? Oke oncom. Lho, ancam mau ngene modele. Iya. Oncom boto iku. Nyayure piye iki? Ya ngayure digodhog lho. Piro-piro regane piro? Wis ana 2.000. Lah nek oleh 3,5 tak bayari. Ya, aja ngono kuwi lah. Rasane sugih aku. Piro? 500. 2.000 wae. Aku kok bingung to Mas. Lah, bingung Blonjonganmu. Asine iki rambanan apa sayuran? Ya sayuran to iki. Iki rupane kabeh. Lah seger koyo ngono lho. Ayo Kira ngerti asine iki, yo ngerti asine. Ngene iki men awet, ngrantek yo Gus sesuk meneh. Ya nek klopo saji kali, awakmu iso sampe anak putumu. Ngono lho yo maksudnya. Alah, wis tuwek kaya panggap goblok. Teman to yo. Ya domong yo. Ngomong sampean ketarane lemes temen. Blonjor semangat blas. Piye Kok ora dikek jatah to sampean iki? Jatah blonjor iki. bulan ra dikek jatah blas nang men. Saploke men bojo meneh ki wis ngono kuwi yo. Ya bojone Blas ra men dikek bojone jatah. piro asine bojone men piro? Papat sing terakhir meteng sian. Ya Allah, lah sampean iki berarti kalender iki nang omah dhewe ya? Endran. Sampeyan mending yo bojone bersitok. Iku jatah iso lancar mendino. Iya toh? Orang Ya. wis tahun pisan yu. Ya alhamdulillah sih. Alhamdulillah apa lho, kene kadang-kadang kok terong lho yu. Nyayur terong. Iyalah. Ya sing sabar to yo lah nek kira-kira suwe ra kanggo lah apa karo aku wae apa piye kira-kira. Peh ya ora ngono to Mas. Kini iki lho senajan ora tau dijatan bojoku ya panggah setia aku. Sampai ditinggal rabi ping 4 barang kene panggah setia stay kene. Piye-piye ngene iki ya panggah ibadah Mas karo bojo. Surgane dhewe iki bojo lho Mas. Males aku mbok jak ngono kuwi Mas. Kowe iki ndang bojo tuwek barang rupamu ngono kuwi ndang bojo-bojo Mas kowe iki. Wis parah iki. Iki gori piro iki mau Mas? 5.000. Tawa karo aku mau 15.000 saiki 5.000 modelmu ngono kuwi Kang. Kurang semok sih kamu sih. Kok iso ngene? Sang-sang ketemu saja kok ndangmu meker-meker ngono to. Oh iya mendina isan aku rutin. Lah iya apa rutin kok yang anune sebelah
Iki wis gede. Jelas kan yo kene pokoknya senasib yo. Bojoku kuwi mau wis papat wis ora kober sing tuwek-tuwek ngene iki wis ora diarah yo. Ya Allah, masakne meneng lho. Ora apa-apa lah yo. Kurang hot paling. Bisane wis hot Mas. Iki budene pira Mas? Bikin 500 wae. 500 wae. Kok kowe ramban wedhus to Mas? Tuwek-tuwek ngene iki ngomongmu seger. Iku nek di sayur ya seger to iku. Jane arep blonjo sayur apa jane kok malah ngomongnya mengkal suwi ra digarap. Aku bingung sayuran iki. Ya Allah. Aku juga iki Mas ya. Oh iya. Iki aku juga jantung siji karo Iki jantung tonggo. budin men-men. Oh ya cocok. Diaduk nih. Jos iku. Yo iya, bingung kok madem-madem kene lho. Loh, kowe bareng to yu? Ya iya. Memang iki tok lho yu sing paling enak yu. Enggak salah-salah terai kuwi tok. Lah iya. Ngomong-ngomong ki Yunur ini endi ta? Biasane ki ya jedur ini lho Yunur iki. Wis ora ngomponi nang ngarepku. Lah masalah apa ta yo? Lah Yunur ki lho. Karena Pak Min kuwi di rabi sirih. Apa wing nembung karo aku Pak Min blas. Oh, modelnya ngono ki to Pak Men iki. Iya, Meneng-meneng. maksa wae. Oh, alah, pantesan so papat ngono ki bojone. Iki pira iki regane iki? Ya kuwi Kok malah kabeh emosi aku iki. 500 iku. Ya sing sabar to yu jenenge wong lanang ki ya sunah rasul ya papat. Swarga kabeh ki mau. Apa sing dilakoni Pak Men wis bener. Apa nek awakmu bojo pertama ikhlas swarga iku. Ya papat Mas, cuman kan kudu iso adil. Nek ngene iki blas kok tak jatah ya piye kacau aku. Tak samluki cangkemmu menceng malahan iku Mas. Kurane. Kayak Yunur tuh San. Metu barang. Ayo re yu iki lho yu ayo yu. Semok. Dan asli Mas. Dipilih sayur yu. Iki ngono aku wisan yu. Iki pira iki Mas? 5.500 kabeh. Males aku ngene wisan. Lah apa to? Males wae aku ngene wisan. 500. Wis ngakur ngono lho. Iso akur aku. Piye ta? Kurang 500 aku Mas, duitku 5.000. Ya harus sing tangi wingi karang wis setengah, saiki 3.000 tangi sampean yo. Ya. Ya, Ya, suwun. balik aku yu. Ya apa tuh ya mungkin cepet-cepet. Hati-hati yuk. Jengkel ngene aku. Sudah bela kita yuk coba yang ngono iki. Jani rupane ngono kae. Bisa ayo aku. Kok Pak Min gelem karo ganteng kae. Kok bapak kita Mas? Oh. Justru seru Mas. Ora. Justru seru. Yo. Sedikit. Kok bapak kita Mas? Oh. Pak Min. Mata nih. Mangkleknya. Temen-temen awan-awan kok yo main to Pak. Tak bulan puasa. Ya, Cok. Awan-awan kok yo. Mangkleknya. Allah ora tuwek ra gosone pengarepan yo kae. Jani. Tapi gopo ke sini. Gopo ke sini kan? Kira-kira apa iki? Gopo kira. Aha. Apa? Apa kuwi? Mangkleknya. Mangkleknya. Kok duwe ngono kuwi barang kok kuwi? Oke mawon aku. Dicaplek ta. Iya, guys. Pak Man kan udah jantung. Kerjaan gue. Aku ini kan pas banget ya jadi kerpercon. Kaget. Ora urusan. Ora apa-apa ya. Sing seru Mas. Mana sing seru meneh? Kurang marah Mas, kurang banter. Yo, siro wes yo. Cepat selamat tuh kilo Mas. Dek, iso pegang bareng. Sedek. Enak wong, Dik. Sedek tak dilani, Dik. Pak seperti ini. Temen-temen Pak Men. Kayak lihat bojone papat bareng bila-bila. Ora umrah. Iku awan-awan. Mleduk kabeh piye kowe iki? Ya ora kira-kira.
Salah bulu kan tak kan. Jantungnya ku matre ya. Woi, sapa ya bocane kono kaya woi. Bajingan, woi. Kowe yang coro-coro ngomong. Motor digolongnya bukan dari orang itu. Woi. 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 Tak coro woi, jumlahi woi. Hei. Hei. Coba ada apa coba yang jalur jalur. Hei. Bocah kan jan kurang ajar. Hei. Aduh. Kok kesel teman aku iki. Salat tuwek salat kesel. Omah dik jum buka. Haune cuma lah. Dek. Wis mana kae? Mana kae? Coba. Mana kae? Pamen rokot mucara. Wis tuwa pamen lho bojone papa, Cuk. Nomor lewat temen bojone terakhir iki. Lu dhewe jujur Pak Merimu. Paling mampir deh. Aku jenek Ora usah ora ora. ora yo. Aku dulu Amanah sampe. aman. Aku kuat ini gelem batal poso ya. Iya iki. Teman yakin. Jadi kurang duitnya aja nih. Jam piro, Bel? Oh, ngomong. Nah, ya lumayan tau ngomong jaminan. Waktu sudah bukan pukul 6 kurang ya. Nah, waktu Indonesia bagian kulon. Dim, makan aja ngerok lah, kowe. Aku buku saiki wae, mbok ora kuat yo maca iki wae. Wis ono. Aku ora kuat sumpah. Aku di sana, aku ora kuat aku. Oh, modele. Wis cepet ini kita buka loh. Nah ya ta. Ora mana man. Makane kuwi. Kowe melu yuk. Motor ngendi dia? Ngomong kowe. Aduh, pas banget ini. Nduk jum iki. Nduk jum. Nduk. Panas teman-teman. Cara posone. Lah wong ngendine bojoku njok jatah pengen ora keracunan iwak manuk aku ini. Macak wae. Terus blonjo. Nduk jum. Ya Allah, nduk jum, ya wis maca. Ngapa to, Mas? Ya wong trek ini bojomu sing paling ayu. Di antara bojo-bojomu sing liya-liya kae sing tuwek-tuwek elek kae. Trayo nduk, iki paling ayu dhewe ya kayak gitu. Masih ngene iki kemudur balik nek carane ini. Iya ya to, Mas Joter aku ki bojomu sing paling enom. Sing paling seksi. Sing paling ayu dhewe, Mas. Sama ini kondi to, Mas? Kok ini agak tembe jedul biasa-biasane yo gak siket mau. Apa njaluk jatah rene? Ya nak aku iki ora mbok tekokne meneh to nduk. Masih mrene iki yo mesti nek aku masalah kaya ngono to nduk. Gendang lah nduk. Mas. Potongku lu wis gedhi kok ya pangajar jatah, wae. Yo nak aku iki ora anu lho nduk, ora harus kudu gedhe kecil ya nduk. Kebutuhan lho nduk, jangan sampe iki mbok ngerteni masih diri to lah. Ya bojomu sing ngono-ngono kae piye to, Mas? Apa ya gak iso nyapis deh. Aku sebelum lho nduk, wis to. Aku bintang to nduk lah, jangan ngomong macam sih. Pantes saiki lho kowe iki nduk, nduk. Jutere aku bojomu sing paling ayu kok. Makan iku lho ae to nduk. Kok sik, Mas? Tak rasa-rasane ki wetengku ki nyelot gedhe terus Mas aku nek aku pengen apa-apa ki kudu sing aneh-aneh, ki kudu keturutan lho, Mas. Lah emang iya awakmu pengen apa to nduk? Ya sing aneh-aneh ngono kae lho, Mas. Dek ini aku pengen banget mangan iwak cacing. Ya aku golek nang paretan kono ya entuk tak pangan ya kenek wae, Mas. Saiki ki Mas dino iki aku pengen banget mangan iwak ulo, Mas.
Hah? Iwak ulo. Awakmu nyidam kok sing aneh-aneh to, Nduk. Njaluk sing reno-reno, iwak ulo, iwak cacing. Ya kabeh kowe mau demi anakmu lho, Pak. Kowe mau pengen ku anakmu ngileran ngono pas lagi lahir ngono kae. Ora pengen to kowe. Nek ngono gelane wak ulo. Gendang mangkat. Ora kon njaluk jatah kowe iki kon sregepe. Lah ulo apa to, Nduk? Ya ulomu to kuwi, Mas. Oh, alah to, Nduk. Lha mbok kuwi bagi-bagi to, Mas. Rupane ngono kaya apa ta? Seneng Pak Men ki opo? Duh. Kok iki amung kerat kuyah to ki mau? Yang makin tek lho. Kok lari to? Balik meneh lah. Iki nyanyi. Pembalane. Apa yo sing ketinggalan yo? Kuyah Mas, aku Oh, kuyah. ya nek nguyah kuwi. Yo nyanyi iki. Ini Ini ya Mas. Kene jero kuwi. Penting Mas, Mas bilang yuk aku ini ditungokne gelang ning bojoku. Lumayan lah. mending men. Apa? Ya puramu tok nek gelang kalung. Apa? Kowe iri. Rupamu lho elek banget. Lah apa kowe iri? Sopo sing ngiri? Raimu elek banget. Maksudmu? Wes yo wes. Ya opo maksudku ki opo? Dong apa kuwi apa? Lho opo? Wis aku Piye piye? Pak Men celune. Pak Men sapa? Pak Men bojone. yang jero Pak Anu. Ngendi omae ngendi omae? Oh iya. Aku aman. Aduh. Aduh, enak aduh. Pak Men. Waduh, sapa? Piye, Kang? Piye, Kang? Bojomu do kerah kae, Bu. Sapa? Bukan apa kae, Bu kae sapa bojone sampean karo aku. Oke, kono sapa sing golek teh? Rupamu elek apa lha kok sebang barang Apa apa? Iya bener aku. Yo, pas larang iki. Mane? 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 Rupamu.